tamu yang dari Jombang. Inilah Ciplus. Wih, teko-teko lo potong kamu sumu, wih. Eh, nyapa? Uang jeng. Wih, nyapa? Nyapa, tak? Kira ini lagi? Mbok, saya ngerti ya, sopa. Wih, nyapa? Tet, tundet. Nyapa? Kulak no begal, tet. Bacoin biasa. Hei, ngomong. Kuwi ngomong, sambat-sambat opo ngomong. Nyapa? Aku kon golek tukang pijet tok. Dah, aku tuh juragan. Juragan sapa? Juragan anu. Wah, iki ceritane nek ceritane saiki nek to. Wah, kowe apa nggih cerita ta? Iya. Iya. Oh iya, iya kowe kok kono, kowe kok kono. Tung tak tong ya jajal. Ben koyo lodruk. Aku ora roh. Ayo, tung tak tong. Iya, kowe kok kono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lodrok Sarimi Budoyo. Apa? Sarimi Budoyo membawakan sebuah cerita ya. Dari kota Jawa Timur, kota Kediri, kota Ketok Gedang Kediri. Hari ini Lodrok Sarimi Budoyo membawakan cerita. Oh Oh alah, lek awake iki pirang-pirang dino golek penggawean yo angel. Iki mau poso wis sakulan. Poso sakulan. Awake dhewe tanggapane ora tau. Ora tau tanggapan. Muga-muga yen nek aku celuken. Kowe iki yo kula nuwun, terus rene lho. Lodrok kok kula nuwun, goblok. Oh alah. Ya. Lah iya. Ancene rezeki iki nek wis wayahe tumurun karo awake dhewe iki ora ning dinti. Ora ning dinti. Sedonga masa rezeki sithik ya ditampa, diterima ikhlas. Ikhlas barang sing penting kudune ikhlas. Sik ta kowe iki dadi apa ta? Kowe iki dadi apa? Lah mbok tak ora sarep. Sarep biyeng kulmu. Lakone apa iki? Lakone apa? Lakone apa wong iki? Lakone rungono opo iki? Iku lho lakone. Iki lakone rong tentu kok. Goblok iki lho. Mul kula nuwun lho. Lah iya. Aman-aman. Aja menek kates. Menek kates cacai limo. Dadi perawat ojo kenes-kenes. Gak payu rabi di seruduk dudo. Ayo dolos. Ayo dulur we. We rese we. Wah rumah saku, ikut lo drok saya ngape? Tadi lo drok saya ngape? Ayo, lon won. Iya ya, apa edw ki piye nah totat nyambut gay yo kangelan. Urut nengke. Lo drok lo. Lo drok. Ayo dolor, dolor mudi. Lon won. Monggo. Es mau sinten mbak? Ah, cuplis. Apa enek lo drok cuplis lo, apa enek? Kaya apa enak? Ya apa? Blok ngono. Prapto wis apa? Parman apa piye? Cuplis. Ganti. Kok kono? Ngene. Oke. Kula nuwun. Monggo, sinten, Pak? Kula. Nggih. Nggih. Lho. Lah, maksudnya jenengmu sapa? Jenengane lho sinten? Lah nggih, kula. Lah, kula sinten? Kula nuwun. Lho. Kaya biasa ndasmu nang malan. Jenengmu lho sapa? Prapto jare Prapto. Lah iya ngono. Masuk ngono malah penak. Prapto madosi sinten, Pak? Madosi tukang pijet. Lah, lha mriki mboten wonten tukang pijet lho, Pak. Kula sampean tulungi. Nangis meneh. Kene tak mriki.
sampean iki golekne tukang pijet sapa? Juraganku kok. Sinten? Juraganku Pak Warno. Pak Warno. Pak Warno, Warno guru olahraga. Nah. Gye, Pak Warno. Pak Warno. Pijet, pijet, pijet iku saiki lha. Lah wong e apa nesuan, Mas? Lah muring-muring pokoke. Sak sedek sak nyet kudu ana. Berarti sampean iki pembantune. Nggih. Oh, golekne juragane juragane. Nek pembantu kula. Apa? Jo, Mas. Ya padha goblok kowe. Jo, Mas ya pembantu cah cengok. Kuwi tenan. Pembantu iku sing resik-resik. Lah jo, Mas. Jo, Mas iki nganu ngututno ngene iki. Oh, asistene. Asisten tamu. Mumpung enek dhuwit iki. Ya wae ngopo dhewe ngomong sak juta wong tak dadi tukang pijet piye. Lah lho gah. Lah aku dadi tukang pijet keri kok. Kowe gelem, kowe gelem dhuwit apa ora? Gelem. Lah iya. Ya wis, gelem tak gaene, Pak. Kowe njaluke sing piye? Tapi sak juta lho. Sak juta gelem ora? Pokoke wong iki duwe langganan anu. Pijet picek iki lho. Apa? Pijet picek iki lho apa? Oh, wonge anu. Tunane, tunane netra. Tunane netra. Iya, iya. Oh, alah pijek sing sing gak roh apa-apa. Nah, iya, iya, iya. Salah ra roh. Gampang. Gampang kowe tak golekne kok. Wis awake dhewe golekne sing tukang iku lho. Lho, kuwi tanggoku. Tanggoku. Mosok. Bayarane sak yuta. Tenan yo. Sak yuta. Ini kan DP. Sampean sing 200 aku sing 800. Piye? Sampean sing 200 aku sing 800. Gelem sampean mangan geragal sak mercone gelem. Sing njob sapa? Sampean. Lah iya to. Loh, ya tapi ya 500. Enggak iso lho kudu 50-50 lho. 500 500. Lah gelem kowe ben tapuki karo juraganmu. Ayo rene 500 500. Lah alah tet tak gak. Aku yang dadi tet. Lah iya kudu tak pijeti. Aku biyen tukang pijet. Aku plus-plus biyen tet. Kurang. Lah nek 300 lho gelem apa ora? Nek gelem ben awakmu. Iya iya iya. Online ngomong ono iki pijet tunanetra online. Arek ngajak gasak. Eh, omong ono umure sing 17. Iya iya iya. Mahasiswa. Wis. Wis ya, gondrene. Gondrene Bang. Saiki iya sesuk bar bodo neh. Goblok ngono. Wis iki dadi tukang pijet. Dheke kan golek tukang pijet sing buta. Iya. Tak dadi. Tenan iso tenan ya. Iya, iso. Iso. Biar tak takut. Kamu dadi tukang pijet, bayarane sak juta. 500. Ya pokoke aku ngene to merem ngene ta. Iya, sing penting merem. Lah kok nyapa ngene. Iya, iya, iya. Piye ta aku terusan macaku? Tak pacaki kuwi. Piye carane iku? Tok tok. Aku bapak nih. Tak dadekne tukang pijet PC. Ki judulnya tukang pijet PC. Aku ora iso mijet salah. Wis sing penting iki dandak tepetan. Dat, aku jadi apa dat? Tukang pijet PC? Wes tak, buka dewe, wes ngine, wes ngine. Tunggu, apa sih lewa saya apa? Alah, ngono tak ya iso datat kancane. Jajal sih melakukan itu jajal sih kokono melakukan itu kokono. Iki iling-ilingan, iling-ilingan, ya iling-ilingan. Telung langkah satu dua tiga. Iki pas mejo. Hati-hati pas mejo, ya. Lo, eh, ayo. Gagangi lo, goblok lo. Mulai gagangi. Hitungan telung langkah siji loro telu pas mejo. Aku ndak ngapa ndeng klu. Yo ndak ngak jenenge lha ya ngono. Lah. Iso to? Rasa gegang, rasa gegang. Engko kudu ngrungokne kode apa jar aku. Njaluk banyu, njaluk banyu. Ngomong tak golekne banyu. Banyu. Aku ngomongnya bindeng apa ora? Ya bindeng. Anyu. Lah ya ngono. Anyu et. Suwi, anyu, aimu. Saiki jenengmu tak ganti. Apa? Tak ganti saiki. Siapa? Beni. Beni. Beni Erodat. Ora apa-apa. Sing tukang pijet sapa? Tukang pijet PC jenenge Beni. Beni. Tiga langkah dari sana. Itu kan. Mundur dangak-dangakmu. Mosok kaya wong sunat. Mosok kaya wong sunat. Lah. Loro, telu. Iya, iya, iya.
Niki naminipun Pak Beni. Anu. Urung. Urung. Belajar goblok. Ya iki takoni. Kula badhe pijet Pak Beni. Anu. Badhe pijet. Jawab piye goblok? Nggih. Nggih. Iku teng mijane jenengan turu. Jenengan tuyu. Lah. Tuyu. Lah ngono. Turu. Tuyu. Tuyu tuyu. Napa jenengan mriki numpak montor? Napa nyai numpak ontol? Ya bindeng barangnya, bindeng bindeng kuwi. Iya iya. Yes. Sing penting ini mboten usah montor-montoran. Ontong-ontongan. Wowo. Kula nuwun. Anu, Mas, Mas Prapto. Ki mau tonggoku wis tak golekne pijet. Ki sing tukang pijet. Lah urung. Tak golekne tukang pijet dari tonggoku ya iki. Sing digoleki juragane sampe takono di Beni. Asma jenengan sinten? Eni. Eni ngono. Beni, Beni wong iki rodok bindeng lho. Sampe tukang pijet. Ula nuwun. Sing kula nuwun ki kono, ngono. Sing kula nuwun ki kono, monggo. Gak nyambung rat. Kula nuwun. Monggo. Jare sampean sinten? Beni. Ya. Sip, tak tulis jaganku. Oh, juragane celon ngene iki. Urung gur ngenek wonge. Anyu, jaluk apa? Anyu. Tukang pijet iki endi? Mriku lho sampean lenggah rumiyin, lenggah rumiyin. Lek sampai ga iso mijet tak tugel gulune. Nggih. Duh, sampean lenggah rumiyin kan. Ojo macam-macam karo aku. Iki tukang bias awakmu iki gak ketok. Awakmu iki gak roh. Nyapa kowe? Tukang cacing jos. Lek pancen ga iso mijet ditekno brodol ususe iku. Rat brodol ususe goblokmu lho. Wis meneng, sing penting sak yuto. Sak ya? Sak yuto. Sak yuto to to anusus. Siap sampean. Wis siap di. Dukur pijete. Sik sabar. Nggih dompa jampi mijet sampean niku. Pijet kanthi dompa jampi. Dat Pak Beni. Kula nuwun. Goblok iki aku kuwi. Tiga langkah, tiga langkah. Siji, loro, telu. Woi. Eh. Loh, bener. Aku tak pijet gendak lah ora. Anu niki kan kang dipun ndak ketok, ndak ketok. Oh iya. Niki namene Mas Beni tukang pijet PC ngene iki. Yo aku pancen seneng golek tukang pijet PC. Oh, seneng sampean nggih. Lah mumpung mboten saged mijet pripun? Wah, ketok ndase. Tet, pokoknya awakmu kudu iso. Mosok mijet tok totoan ketok ndas. Pun, nah niki ahli, ahli pijet. Temen. Loh, pijete sae. Lek pancen pijete penak tak tambahi 2 juta. 2 juta ki lumayan. Muga-muga ditambahi. Wis to, maksud diketok ndasmu ora apa-apa, sing penting 2 juta. Lha lek ra piye? Pokoke niki sae. Temen. Anu, jenengan mriki anu sare riyen. Sampean-sampean ya apa? Rumah, jenengan rumahmu murup-murup, murup apa rumah? Jenengan murup mawon niku mlumah niku. Loh, hei. Ayo iki mlumah. Ndak ketok. Kok ngerti lah aku mlumah. Sik, murup anu mata batin. Oh, mata batin. Ngene ngertos. Mlumah niku. Oh, kudune mlumah. Murup mawon. Lah. Pun nggih. Pun. Kula mulai nggih, Mas. Nggih, nggih. Kula mulai, Mas. Eh, mriki. Iki lho wong iki. Iki jane iso mijet temen ora to. Lah, nggih nggih nggih. Pun jenengan tilar, Mas. Nggih nggih. Tilar. Wah, ndak saya ahli to Mas jenengan. Hah? Goblok e. Ndak saya iki menu sekel. Ngapunten lho, ngapunten lho Doro. Ajane PC mboten ketok. Sampe lenggah mawon. Sampe sing sabar. Oh, tugel dasmu kuwi. Sing sabar, si, sikil dikira ndas. Ngejak salaman bocah iki. Minta izin Bapak izin. Ya ya. Oh yo anjane ndak ketok, ndak ketok maklum.
anu nun sewu ya, niki ras, no, rasukane dicepot. Oh, rasukane anu rasukane jenengan cepot. Rasukane dicepot mawon. Anu mangke sebab wonten kok klambi dicepot. Lulur saking Turki. Ora penak rasane okay. Atiku iki. Oh, lulur niki saking Turki, minyake pun king Arab. Arab ngono. Lho. Jos niki pun jenengan mboten nusantang mriki Mas, anyune ndi? Oh, anyu. Goblok. Anu nggih, jenengan nuwun sewu, niki damel pijet refleksi napa autodidak? Wis manut sepenting penak. Nggih, nggih. Niki anu Pak Beni. Irunge gedhe, Rep. Lho, mboten niru. Wirung gondolmu. Kuwi mondolan. Niki mboten dicepot. Ora usah. Oh, nggih, Bu. Niki tanyane. Oh, nggih, nggih, nggih. Ah. Sabar, Mas, nggih. Anu, mboten usah. Mendingan mboten usah ngoleh lah. Lah, mumpun mawon. Murep. Pun jenengan mboten usah ta mriki. Wis, sing penting jenengan iki pasrah mawon. Pasrahne teng kula pun beres. Bismillahirrahmanirrahim. Iki tukang pijet apa rampok? Pun, niki minyak keng Arab Saudi. Nggih. Arab Saudi foto sing sabar niki namine minyak apa minyak king Arab jenengan malah manut mawon minyak zaitun minyak zaitun nah bener niki. Kula pijet refleks masuk napa mboten masuk Pak Eko pun kula pijeti anu Mas, lulur Mas. Lulur. Oh nggih, okay. Ingkang saking Turki? Turki. Oh, nggih. Sing kenco Mas. Penak to, Gran? Penak. Iki luluripun. Niki lulure king Turki. Nggih. Anu, radi ngelu, radi ngelu. Anu, gagang kula radi ngelu. Rasane sirahipun pripun? Sirahe jenengan kirang. Lah, radi ngelu. Pripun? Ngeluh sirahku ngeluh okay. Oh ngeluh Dorong mari gan, dorong mari niki lulur saking Turki ceduten raine, ceduten biasa ceduten raine Turki nggih Turki napa? Raine ceduten nuwun sewu niki sing sakit napa mboten jenengan tok Mas? Rencangnya kok sakit? Mboten waras kula waras waras, waras sehat. Mosok sehat. Sehat. Okay, sehat. Okay. Anu rasane pipine pripun? Tasik selamat. Mboten napa-napa. Sing sambat awak ya kudu gapen aku kudu masuk angin. Prapto iku mang yo kate melok pijet. Oke, okay. Prapto. Anu sehat. Oh, sehat. Pijet. Oh, sehat. Melok pijet. Ya ya. Mriki sehat. Mriki. Mriki bose wis enak jenengan manut bose nah untung-untunge jenengan dibayari lho jenengan manut bose manut bose makilah jenengan boten manut bose niku malah boten sae anu lulur nggih luluripun saking Turki niki sampun kula cepakne nggih golek walesan aku kula sehat sumpah jenengan manut bose nek pun melebut mriki mesti nedhi pijet kene sampean loro kok omah ora tanggung jawab alas apa karepmu salah yo njaluk pijet ning kene aduh ya wes ngene iki dadi bari pasang iki jenenge burung dan turu sangkane pijete larang polane aja sok ngono kuwi kowe kelakuanmu kelakuan kirik ya kaya kowe kuwi iya kalakalan karo juraganmu karo juragan wong iki kancaku iki kancaku lawas iki jenenge juragan iki kancaku lawas ora mungkin juragan iki ape ngapusi awakmu ora mungkin kowe wis pirang dina pirang episode kowe mesti ngapusi juraganmu ora ngono. Golek duit iki megawe sing temen. Nah. Aja nganti ngakali kancane. Ora barokah. Lek golek duit iku sing halal. Rasano ngene iki. Ya apa? Jiang aku kelipen temenan. Lho,
olakno kuwi ayo bareng-bareng karo perahu layar karo bocah-bocah campur sari. Pak Beni. Yo lali aku lali. Pak Beni. No, Arsono. Aku lali. Ayo campur sari ini maju kabeh, polane dadi urip ning alam donya iki aja nganti colong pinyolong pamane dikai pengertian pamane dikai tanggung jawab ya kudu ditanggung sing tenanan. Ana dulure ana tanggane duwe tuku kulkas, tuku gelang ora usah sire. Aja sok iri. Dungane muga-muga iso anu apa awake dhewe iso nututi. Amin. Amin Allahumma amin. Yo.